tapi ya serapopo ngono-ngono gelem ngaji. Anjen yo nutute teko semono pikirane. Ya Allah. Sek aku sampe ra iso terus nih. Kok enek lo ngen-ngen merdeka sampe barbodo. Maju rene tak jebul to sih. Wis rembukan. Kek kuwi rembukan. Jawabmu kaya ono rembukan. Gandahne aku wis sekolah lo ujian nilaimu piro? Nek rembukan jawaban iso apa kok kaya ono la haula wala quwata illa. Kek iki didelok Pak Jokowi lho. Ngapunten Pak Jokowi niki rakyat jenengan wis tak atasane. Sing tolol-tolol kaya ngene iki. Merdeka iso barbodo. Terus mari kuwi arep perang ngene sirmu. Lah iya ning Ukraina tak kirim ning Ukraina wae paling go bedil bajing kebedil ndokmu kok paling. Cek nyauri jerene ngene kebedil Edo. Bocah goblok pinter omong. Aku mangkadung menggebu-gebu. Wes iki jajal, sik. Sing rumahnya jauh dari sini mana? Mana rumahnya kamu? Sidoarjo. Jajal iki sik, naik-naik menek rejing ke cukuranmu iso koyo Kim Jong Un. Iki gila. Pon duduk sebelahnya Pak Lurah. Tak kasih sangu. Pon beri kemauan. Pon hub beri kemauan. Lah, weh. Iki Indonesia cukurane ngene. Nganu kayak ekonomik, Mas Bagus. Kurang maju gedik, nganu sulap. Maju gedik. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Rehan, Gus. Rehan, rumahnya mana, Han? Sidoarjo, Ponggok. Loh, berangkat sama siapa? Rombongan. Nite? Truk, Gus. Oh, sak truk isine piro, Han? 12, Gus. 12? Nggih. Ngoten niku urunan. Nggih. Sik. Napa kok iso semangat ngono iki napa? Motivasine apa? Wah, kula ST, Gus. Kelas ya. Rehan kelas piro, Han? Kelas tunggal SMP. Oh, kabeh kancamu ya kelas 1 niku rombongane sampean. Kakak kelas e, Gus. Kok sampean cilik dhewe? Nggih. Kuwi cukuranmu model apa to, Han? Kim Jong Un, Gus, piro sih? Kim Jong Un. Nggih. Sampean paling adoh ngetotne pengajian kuning dian. Teng Mojo mriko, Gus. Mojo Kediri. Nggih. Sing kok demeni apa ngene? Kok acara ngene iki? Gedero niku, Gus. Wong gawa ta iki, Mang? Nggih. Lah cagake. Beto keng griya mriko. Pancing. Pring, Gus. Oh ya Allah. Ngene iso seneng to ngubengne gedero seneng. Wah, seneng banget, Gus. Presiden pertama Indonesia siapa tuh, Han? Soekarno, Gus. Pak Soekarno. Makomnya ning di Pak Karno. Di Carkota. Oke, weh, tepuk tangan buat Rian. Modelnya bisa kayak Ardan Blonceng. Model lah Ardan. Oke, Gus. Vokal Hadros yang kok idola siapa? Sinten, Gus. Ardan. Ardan ya lo, podo. Mas Danu, tidak usah nih, kok. Se, ini apa ini Mas Romi gitu? Kita tanya ini, se. Presiden wes. Coba kalau Pancasila apa enggak, Han? Sangoni nggo. Pinten sangone? Beh. Lah Indonesia iki gara-gara bangkrut ning ngene iki gitu. Kon Pancasila tak kok pinten. Wong kok tak kei sarung barang, sarung karo duit. Siap, Gus. Ih, sarung karo duit. Yo Pancasila sing kalem-kalem ae wis kabeh gini iso. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
siap. Kula sekolah, Gus. Pinter. Iki lho sing sing diarani tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum ya iki. Nek nek negara iki kok bocah kok rehan-rehan ngeten iki, insyaallah masa depan nek negara iki ya aman. Bola kuwi kabeh ya. Tapi aja kemlete ngono kuwi. Ancepne gambar kene. Lah kopiah mrene ndi, Dan? Mboten betul. Iki kok duwite ngene, Dan. Kowe nek ngaji gini iso. Iki tak kei amplop loro. Nggih. Nggo duwite tukokno kopiah. Pun gadah, Gus Tenggriya. Lah ya sesuk gawane nek ngaji ya. Niki wau supe ya, Gus. Wolali. Sujokno manukmu ra keri. Lho, kaya blonceng. Nah, iki terus apa ijene? Tak kei sarung, wadimor. Wah, matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami, Han. Nggih. Terus apa neh ya? Cita-citamu apa, Han? Dagangan sayur, Gus. Manut bapake. Wah, terus nih usahane bapake dodolan sayur. Nggih. Wah, luar biasa. Muga-muga diijabah. Amin. Han, dadi bos sayur. Amin. Terus nek wis dadi bos sayur arep tuku apa, Han, sirmu? Pesawat, Gus. Wah. Dadi iki pesawatmu ngemot wortel. Wah, keren, keren. Wis mumetne petugas iki, Han. Oke. Duite ning jero, Han. Nggih, terus suwun, Gus. Iya, padha-padha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum, Han. Wassalamualaikum. Supe. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Oke, hati-hati, Han. Yo. Ibu-ibu coba, ibu-ibu mana? Nanti sing anu kudung oren ya yang ini gini coba berdiri bu nah api lene cah nom koyo Rehan memang wis lumayan bagus duwe cita-cita yo an duwe pesawat ngemot wortel. Salam bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Namanya Ibu Irham alias Kato ya. Beh, iya anyar neh iki. Bu Irham alias Kato ya. Daleme pundi? RT 4 RW 7 Jalan Komodo, Kelurahan Plosokerep, Sanan Wetan. Wah, kaya ditakoni petugas paket ya. Nek jawab lo lengkap. Ya, Gus. Jalan Komodo. Ya, Gus. Plosokerep. Ya, Gus. Nggih. Bu Kato ya. Ya, Gus. Niki pertama kali nggih nderek pengawasan. Sering, Gus. Kita mengikuti di Pak di Masjid Ar-Rahman, saya akan ngefans sama Gus Idang. Wow, kenapa Bu Kato ya kok ngefans sama Gus Idang, kenapa? Ya Allah Gus, saya itu kepingin punya anak bagus, pinter ngaji. Terus saya heran, ngono ibu elek ngopeni mbiyen piye to, dongane apa? Lajenan putrane pinten Bu Kato ya? Kalih, Gus. Jaler napa setri? Jaler sedaya ya Allah. Jan ngentekne rejat. Kilo. Iki paling sing ngentekne rejat ini ditakoni merdekane sampai barbodo. Lah nggih. Putrane njenengan nate njantang leti mboten sire merdeka sampai kapan? Mboten nate, Gus. Nek jenengan sire merdeka sampai kapan, Bu? Ya, selamanya Indonesia terus merdeka, terus maju. Oke, amin. Bu. Me
pahlawan setri sing jenengan kenal sinten dalam sejarah ini? Cut Nyadin. Eh, siapa lagi, Bu? Kula kalih belajar genro. Ibu Kartini. Wonten malih mboten? Dewi Sartika. Weh, nek penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Elvi Sukaisih waktu. Oke. Okay. Sing afkir-afkir ya. Iya. Saya sudah usia 67, Gus. Oh. Jadi itu kan memang masanya masa saya itu waktu masih muda. Nggih. Anu Elvi Sukaisih fan-nya. Kuwi cara lanang beri prima. Iya. Iso kemang lho, entekne rejat. Wes, mugi-mugi putrane saged bungane panjenengan. Ya Allah, amin ya Allah. Tapi luar biasa lho, penguasaan sejarahe pahlawan-pahlawan nasional yo apal.